Ya, warung pojok Apri Mimin. Yuk, ya. Neneno, nenen. Apri karo Mimin. Ije Mas Gareng, Mas Petruk, Mas Bagong. Penontonnya tasih antusias. Tasih kathah menika. Tasih kathah ingkang wunga dasare malam Minggu. Malam Minggu ya. Lah. Iya, dasatino malam Minggu. Niki mau lagu-lagune Kinarta Sabdo. Semarangan nggih menika. Pisan sing pertama wau napa kae? Ingkang pertama wau. Oh, Selendang Biru. Selendang Biru. Payung Agung. Payung Agung. Itu sebetulnya Lesung Jumenglung Go Pak Tani. Payung Agung sebetulnya pesan untuk para penguasa. Para penguasa. Dadi Payung Agung sing bisa mayungi sapa wae. Iya, Megar Jembar Ora Payung. tebar pilih nggih, ora tebar pilih sedaya. Nggih, gitu. Dadi dan selalu berbuat baik. Syarat makna nggih lagonipun sedaya nggih. Nggih. Terus bar kuwi mau bar lesung Jumenglung megal-megal. Megal-megal. Terus warung pojok. Warung pojok. Kabeh karya Kinarta Sabdo. Nggih. Seneng nggih. Pangripta lagu ki nek dilandasi nganggo prihatin, prihatin mesti abadi lho. Nggih, iki kalian berdua ya sok prihatin apa ora? Nggih kala mangsa. Ngapa prihatin? Nek kula nek cegah daro do angel. Tapi sing genah cegah muni elek. Oh. Cegah berpikiran buruk sama orang, diminimalisir. Ya mesti kadang kala sok muncul ngoten lho, tapi diminimalisir. Menungso kadang nek ketaton ora kelegan mesti ya pikirane tekan ngendi-endi, tapi setelah itu dipupus. Oh, lek men iku gentur tapane luar biasa kok. Tirakat meleke niku lho. Nek mboten wayangan iku nggih melek. Ya melek aku critakno nek aku prihatin. Melek kok ning rendeng. Oh. Maksudnya prihatin ke kanca-kancaku. Apa ya kudu ning kono. Lah kan wonge mantepe ning kono kok. Ning anu lho, sebetulnya apa kuwi mau sing mbok lakoni berbicara apa? Mengurangi bicara kotor, mengurangi rasa sakit hati yang berlebihan, ngaten sakit oh iya, terutama berbicara jelek dan berpikiran jelek kepada orang. Saiki soalnya ya, terutama sing sepuh-sepuh malahan. Sok kalau mongso nek eneng informasi apa neng nggon WA, wah selak muntap, selak di-share neng grup kesana kemari. Padahal nggih Bapak Ibu, siapa saja itu bisa menulis. Misalnya lagi ngelek-elek Presiden Prabowo, lagi ngelek-elek Presiden
Jokowi. Lagi ngelek-elek Presiden SBY. Wah, kabeh mbok anggap bener, nggak bisa seperti itu. Ngono ki tergantung sing nulis sapa, kepentingannya apa. Jadi semua itu perlu ojo dipangan mentah-mentah. Pamen aku nulis ngelek-elek Apri mereka di kepentingan. Jadi mesti wong bilang aku Apri bosok pamane ngono ki. Oh kowe nulis kanca sinden nulis kebajikan karo oh mimin kae parek nggo contoh pamane ngono ki kan wis ngono ki. Kok kowe sing apik? Lah ya aku apik. Rupaku wis elek masa aku dielek-elek terus ya. Aku pengen membela diri toh. Soalnya sekarang kan zamannya zaman medsos. Zaman media sosial. Siapa saja bisa menulis, membuat berita dan disebarluaskan. Zaman sebelum ada medsos, kuwi masih semua tulisan ke publik masih menggunakan nilai-nilai dan apa kuwi mau unsur-unsur jurnalistik. Terus saya disensor menapa menawi mboten ya ada check and recheck dan lain sebagainya harus memenuhi unsur 5W1H. 5W1H menika menapa? Ya apa, what, gitu. Who siapa, when di mana, terus kemudian kapan, terus dengan apa, sing sijine apa ya? Terus H1H itu bagaimana? Oh, dadi nek berita yo iki kedadiane sapa? Ya to nang ngendi? Kapan? Piye ceritane? Ora mung waton langsung di-share. Nah, misalnya aku ngabarke kowe, kalau Mimin meteng bapakne ra konangan sapa ngono. Misale ngono langsung kan perlu ditelaah kok gaji kok meteng. Lah ya meteng tenan apa pancen tedun kan ya ora ngerti to. Busung. Injek kalau wonten pamrutan Ulo Tampar kalian Loro Jonggrang. Oke. Ulo Tampar sing dipilih Bu RT sing ngersake. Bu RT ngersake Ulo Tampar sing minangkani Nduk Umi Hafifah. Umi Hafifah. Umi Hafifah. Anu kowe Loro Jonggrang aku Loro Boyok ngono ya, Bri. Kene Nduk Umi Hafifah. Ya Nduk Umi. Menika Ulo Tampar menika karyanipun Ki Sukron Suwondo. Nah, saking ki lagune tentang perselingkuhan ya mriki ya tentang percintaan. Niki nuwuni pamundutanipun Bu RT. Iya. Hasil enggak Bu RT? Bu RT 3 RW 6. Bu RT 3 RW 6 luar biasa. RT ki ya pengabdian lho, pengabdi untuk masyarakat. Tapi kan saiki RT tok gaji. Gajine ki 500.000. Ya alhamdulillah. Setahun. Walah. Ngira. Walah. Ayo kabar makan bawa nak. Umi Hafifah. Saya ayu menik-menik. Kayak aku kan telek. Salah. Mong tembung sak tapi mesti kleru. Anu kowe rada ngedose. Nah, jejer Mimin. Karena dicontoh. Sok kowe es tuwa tetep ayu kaya aku ya, Nak. Lah piye ta? Kan oke wong enom ayu tuwane paribasan raine rusak utawa aku kan tetep cantik di usia paruh baya angel lho. Usia 50 durung kepok singgol karo jaran ki. Lah kowe iki lho jejer Umi kok mirip piye ta? Lah kaya Umi arep ngeterke suntik mbahne niku. Kok tuwek banget ya pria. Ayo Mate seri angkleng darma metik seri Angling Darmo diangkat dari sebuah serial cerita Angling Darmo. ana cerita tingkae ula lakon Angling Darmo iki patut dadi Setyawati. Heeh, Setya, kowe dadi Amborwati. Kowe? Aku dadi watu wae, Ces. Men duyui prajurit-prajurit kuwi lho. Biasane nek anu lho, Mimin nek lakon Arya Penangsang. Nggih. Wah, dapukane top. Kula top apa dapukane? Gagak rimang. Jaran iki. Oh, jarane lanang. Apa nek anu kae lho? Kamandaka. Kamandaka, kok dadi bungsu Cipta Rasa? Ora dadi Kamandaka pas disedake dadi lutung. Kewan meneh. Pun
Kula dadi kebun binatang ngoten Pak. Kowe pengen dadi rol. Dadi rol Jas. Ya nek ketoprak sesuk tak dadekke anu rol. Heeh seneng aku Jas. Ratu kali mayat. Kali nyamat. Oh wis ganti to. Mayat. Ayo Engkang samya Jemburayu lagi kiku saling memadu kasih lho, bercumbu dan merayu Mas Cokres. Jenenge ula tampar Wani. Sekarang ya. Wani gonjak garwane sang maha wiku. Baleno mi. Ani nana. Wani gonjak garwane sang maha wiku. Serpek metaraman lho Mas Cokres iki garamane. Ya anu apa jenenge iki pangkur nggih. Bawane pangkur ora gelem. Kak Nunu mau duit kok abot le turu. Kok koncone gembrobos kok turu ora menghargai. Aku lho bokongku keduten ya santai. Neneno Anang nggih kinaga raja sesilih nyinaga kini Langgamena jenenge nyinaga kini garwane sang resi nagaraja manis lingkong lan laliane ulo tampar kurang ajar naga kini sering Mas Cokres cumburawu wit jam 8 ngantek jam 3. Lah Wisnu ki 10 menit wis menggeh-menggeh.
jam 8 atau jam 3 kita temandang apa ya, Jas? 8 jam lho, Lek. Lah ya apa nyebleki lemut apa ngapa? Apa ya, Om? Mbah. Kok 5 jam? Jam pira kuwi? 6-7 jam Gusti Allah. Ya. Konangan Sri Angkleng Dharma ulah tambarang milit Yo. mandek eta ki. Konangan Sri Angkleng Dharma ulah tambarang milit Nabyagini Sampun sanggih Bu. RT 3. RT 3 nggih. Nggih. Yo, sapa arep ngersake apa meneh? Kalau mau pamundutan Loro Jonggrang. Loro Jonggrang. Lah, kan gede utang ya. Ya ces Loro Jonggrang, ces. Iya, Le. Iya. Loro Jonggrang kowe ora Tangi turu kok gawe odo-odo. Pangituruk perintah. Ya nyok prahmen kepruk. Odo-odo tangi turus ngiler kok perintah wong. Ya wis gobyos. Kene wis gobyos 5 lagu. Aku iki pramen sik. Ora urusan. Kan gandrung aku geleme ya wegah to. Wong Roro Jonggrang ora kok. Al. Ya Mas Cokresyo, gleng-gleng. Yo. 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 Oh ame-ame. Belalang kupu-kupu
kopi sing paling bergizi. Iya. Sampeyan kemana lho? Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora bokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita obat kowe wanita keparat ora ngerti yen kandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bandawasa lara jonggrang manungsa sun Pundarwa jonggrang panyuwun kota ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Pati obat kowe wanita keparat. Stop. Ini udah nggak sehat ini namanya. Lah piye ta? Nek kayak pertama aku cek mengira ini apa jenis kreativitas. Gitu kreativitas apa mungkin garapan. Aku cek bareng kedua dibalani ngene. Aku du maling lho Mas kayak wong kotekan. Lah nggih kok konten lho, lah nggih. Tambung lho diambung niku darbe pamrih kali kula disiosen. Niki lho, apa niki ta Bu niku lho. Niki permasalahan iki ta Bu. Lah ya. Terus kok Bu ketok Bu mboten pingsan pindho. Nek pancen kira butuh ki aku ora masalah. Bro. Niki ta Bu. Ket wau lah ora mesake. Muga nggon kowe. Bu RT ngasek naik pitam lho. Padha-padha wong wedok ora trima mesti. Nggih to ora trima kaumnya disakiti. Kamu
kamu haus. Asline ya, Lek. Kowe pengen nenen. Mau ki nek Mas Sukres ki ketoke ya Gur, apa jenenge pisan pindho. Ning enek meneh sing provokator. Sopo? Iki lho. Maksudmu apa? Kowe ngerti ra? Pelaku kowe salah. Ning luwih salah karo paribasan kowe sing duwe niat elek. Kowe dialangi kowe. Tangi turu. Mergo kowe kegelan usul aku kan fragmen ra gelem mau to, gawe-gaweke to. Kowe gelem ya grandrung aku. Kowe kan merkosa aku sik gelem ya. Sing. Wis yamen kok gawe-gaweke wong. Penyakit lho Pak Mul. Licen nafsu kok. Lah kowe iki yaene iki bergas-bergas. Iya aku prahmen apa kapan-kapan tahun ngarep ditimbali meneh tak prahmen. Sing. Padha baune kok kongkon. Perintah. Padha le gedibal kok perintah. Lah nek Pak Mul, Mbak Mimin ngeten ngono aku gak percaya. Apa do gedibal kok perintah Brahman. Kowe seneng nek aku dadi reca terus arep isik-isik. Heeh. Berarti sing jedor iki mau asli provokator. Brahman. Ya nek kon dadi watu. Nek dadi watu arep dikapake kan. Lah paling ya aku dimandiin to, Mas. Tinggalan tai topeng. Lek kowe mosok sinden kondang jarang nggo tumbal. Kok ya ora wis wegas ditumbali. Ayo kan di Mas. Tobat. Wis pira. Ayo ngono. Tobat kowe wanita kaparan. Ora lara jonggrang manuta pundhut sarwa. Iki kesenian apa iki? Mau kaya gedilerepke ra dituthuk baleng anu ngoso. Iki lho lek jedari lho lek ngene. Jaga prajane Pak Mulyono Purwawijaya. Kowe ki ngremehke aku ora apa-apa, aku ngger menungso lunak. Pak Mul lho. Balake Pak Mul kowe. Kowe kok mulai kok kena darah tinggi. Aku wis saya tuwa ngene tak nggo serawung. Aku ngene nggo serawung temu sedulur menate ku seneng. Duwite wis nomor 13 aku. Sebenarnya serawung. Ngono walesu. Sia-sia. Pak Mul. Panjenengan kudu nengahi lho. Lah wong Pak Mul ki ya malah seneng terus-terus ngono ki lek. Pak Mul ki. Ora ngomong siji lan sijine lho Pak. Ora mbok sengeni. Ya ora wani. Sesuk nek ra dijak ning Kalimantan piye? Wingi ning Kalimantan Tengah ditilapke lho iki. Kok kesangeten lho penyanyi mbok disesel-seselke ngopo ngono kok ya. Aku ngejak Winong karo Hani. Ya nek Hani ayu Winong karo Hani babakan ayu. Kan ukurane ra mung ayu tok. Wedok tenan kok. Kula nggih cepan Kak Nunu karo Kak Cokres. Iya. Aku mau. Ayo baleni neh, durung rampung kok. Ya sing penak. Tobat kowe wanita kaparan. Kaya ngene. Ora ngerti yen gandung lananging jagat. Putra ratu sanging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Bandawasa. Lara jonggrang manuta sun pundhut garwa. Jaka bandung aku duwe detuna. Kandi sewu senengi kudu ngerti. Iya jonggrang nyuwun nurut. Oke. Sampun pamundutan jonggrang sampun, Akhirnya. kula tampar sampun. Ya, iki mau ning bundutan anu meneh kuwi lagu dangdut zaman sonetanan iki sapa mau ya? Selain mandul itu ada lagi Napa nggih? TKW. TKW. Kan lagu di negeri orang. Kangen. Oh iya kangen. Oh kangen, ada kangen. Kangen munggah napa ngoten sing dereng apa Jas? Iya.
Iki ada yang lewat Instagram. Injih menapa Mbak Petro? Iki Bu RT sudah. Nggih. Pak Dalang. Oke, saya sing empun dicentang Pak mungkin ndak kewangsulan meneh. Oke. Oh iya. Kok kaya BLT. Eneng Pak Syekh Manto, Pak Anto iki arep numbang lagu apa jenenge Katresnan Sejati. Mana Pak Antoknya? Pak Sehman. Iya, Syekh Manto iki. Oh, nggih Pak Sehman. Salah Sehman rencang jalan sekolah to. Udu kok iki masa Sehman duwe IG. Iso nulis ora. Pak Antok ku ndi? Pak Sehman to, tesih mboten. Mboten enten. Mboten. Ya. Terus ki mau JK Rongsok. Lagon Serat Penjajah. Kamari lungiting asmara. Terus apa? Oke, boleh follow ya Ki. Oh, Kerinduan Bu Justina Purwaningsih. Bu Justina pundi piyaine? Bu Justina. Sampun kondur? Sampun. Sampun, Pak. Oh, sampun. Oh. Oh, Bu Justina sing. Oh, niku nggih. Oh ya, Kerinduan. Kelingguan. Kok lagu Kelingguan piye? Lah niku napa? Kerinduan. Oh, Kerinduan. Li karo ri beda. Iya, Kak. Kelingguhan. Arep mbok sampirke galengan. Lah iki lho sing jedori ngene iki, Mbak nek kali sampean pinten kok pinten iki lha aku apa? Aku sindian itu begenten kok. Pinten ngono kok. Sesuk sing mlebu apa jenenge swarga iki mung kondine tok. Pokoke panitiane swarga kok Mbak Mimin pinten ngono. Nek sindian nyaosi pinten, lah kowe kok nek kali sampean pinten? Padha ki begeng. Mbak Mimin pinten 20.000 kowe engko dijujuli 2.000. Iya. Dienggo parkir. Oh malah kaya Syekh Mansulu ya. Yo, anu Kerinduan. Yo Mbak Mimin. Yo Mas anu gendhi Mas Rohmat. Mas Rohmat kali sinten ngoten Mbak Nina. Mas Rohmat karo Bu Olivia. Oh Bu Olivia. Nggih, Bu Olivia rendakan lenggah mboten napa-napa Bu Olivia. Ora no, berdiri no. Ayo Bu. Ora. Keringguan, Kerinduan. Lenggah apa karo Mas Rohmat milih karo sapa milih? Mas Rohmat monggo Mas Rohmat. Mas Rohmat milih kali sinten? Mbak Mimin. Betapa hati rindu itu ya? Nggih. Pada dirimu itu. Nggih. Oh iya. Itu. Stand up please Mas Rohmat kali Bu Olivia. Bu. Wes Bu anu Nina. Tangi. Oh, sindene Pak Mul kok ngantuk. Iya. Mboten enten no. Turu. Ora ngantuk tapi turu. Enggak. Mas Toa langsung. Betapa nggih. Terima kasih Mas Terima Rohmat. kasih Mas Rohmat. Mbak Nina. Mbak Nina. Lenyang-nyangan wes saya nyambut gawe kok katrem malah. Aku ki apa tiba kemil ya, priang gerar payah ngantuk kok. Gawane kudu mangan. Pancen nek tambah umur kira ketang sithik kudu ngemil kok, Pri. Klambi. Weh batik apake? Kok kaya ngene. Ngedan. Kowe maksudnya ngekei pangan aku dia pamrih kowe. Kehormatanku lho, Mas. Apa? Niki lho, Pak. Weteng kula Dikei roti kalih Wisnu. Lah kok malah argo caki persnel. Kok persnel. Wisnu kentang kok. Kok kentang iki apa tekse? Hah? Kok kentang? Niku bahasa Kak Planet, Pak. Bahasa planet. Oh. Niki wonten pamundutan. Apa? Wonten Kusuma Wijaya. Ya. Terus ayang-ayang Puspitanala. Ya, oke, lanjut. Apa sih? Oke, lanjut. Siapa berarti Mbak Sinta. Sinta. Oke. Monggo Busin. Bucin. Puspitanala ya Mbak Sin. Puspitanala terus ayang-ayang. Siapa yang hari ini nggak pulang langsung pengen Car Free Day sama aku? Aku mau nggak pulang mau Car Free Day. Nggak mau toh, ya wis tak dolan dhewe Car Free Day.
Dodolan apa Lek? Awak. Ya kok nek Car Free Day jalan-jalan kok. Kok dodolan apa? Lah kan kowe ya ndek sampean dodolan batik. Semua kok diuangkan. Batik ora batik tulis kok. Batik nempel kulit kok. Kuwi tilas koreng. Oh, batik. Hospital Lala bersama Mbak Sinta Surya Buana. Ya, oke, yuk. Jam tengah telu lewat 5 menit. Ayang apa? Ayang-ayang bareng ya. Oke, yuk. Oke, Bos. Ayang-ayang bareng. Yuk semuanya. Oke, semuanya. Mbak Sinta, Mbak Nina, Mbak Niken. Goro-gorone jam piro ramu itu kurang seperempat ya? Oke. Setengah gangsal mboten napa-napa, Pak. Subuhe jam piro subuhe? Setengah gangsal. Nah, gangsal apa itu? Jam 4. Jam 4 ya? Jam 4. Kula melu Palembang kok. Mengke jedariye terus mulai meleh ngoten, Mbak. Oh iya. Ayo SKM Sukimin. iyalah. Bismillahirrahmanirrahim. Gus Allah. Aku nek wedok asli ngono piye ya, Jas? SMP semeteng. Sembah nuwun. Ayo sisan apa meneh satu lagu lagi. Ayo, lagu terakhir. Yo keripik gedang keripik telo. Oh, lagu terakhir nggih. Apa? Cinta Merah Jambud. Iya, jambud. Ini gayeng lagi banget. Orang nganggo mbudek ngono lho. Apa? Jambak lho. Judulnya apa? Cinta Merah Jambud. Aduh. Tak bayangke sik. Merah jambut. Koleksi dari Nia Lavinia. Kuwi dicet ngono. Iya. Ini gayeng, Pak, gumia. Kuwi dicet ngono jambudeknya tuh. Ya, pakai dok. Kok jadi merah? Jambud. Sekarang kuwi. Oh iya. Metan jambut. Ayo Mas Tuah. Cinta saiki rada langsing ya. Cinta. Ya, terima kasih Pak Bukon. Iya, dikapake karo Pak Bukon. Digembosi. Dodole ngompo. Iki jublesi ben gembos. Angger bar lari terus jajan soto kok mana niku sami mawon. Ya. Ayo Ambang. Jangan semuanya. Iki eneng komburi. Gus talah. 50.000 njaluk apa iki mau? Ora eneng. Gus talah. Kesangen apa, Mas? Nyuwun lagu napa Mas? Paripurna. Oh nggih. Nika Pak. Oh, Ayak Pamungkas. Oh iya. Apa njaluk apa mburi mau? Mayang. Oh njaluk lagu Maya. Oh, Mas iki masalah Rohmat. Dadek Rina apa Maya apa Mbak Nina apa Mas Rohmat? Ndak iso. Oh, sing ngiringi ra enggak siap yang ngiringi. Mas Tua. Oh, belum. Belum, Mas. Yang lain apa, Mas? Kanan. Lagu-lagu tua. Anu apa? Ada bimbang Kok lagu saiki to Mas Kusuma Wijaya apa-apa. Anu kuwi. Lagune anu kuwi. Sapa Lagune jenenge? sing nika lho, Pak. Keri ngoten niku. Lagune Una Sutra lho. Apa? Jenenge? Apa, Mas? Tidak semua laki-laki apa titip cinta? Pria idaman. Buka semua. Ora sing anu iki lho. Lagune Una Sutra iki apa kae? Ya nggih niku wonten titip cinta. Tidak semua laki-laki Pak Sobi Sudirman. Una Sutra titip cinta, sisa-sisa cinta. Sisa-sisa cinta. Sisa-sisa cinta kono. Ya. Oke, sisa-sisa waktu juga. Nah, oke. Bisa toh? Sisa cinta. Oke. Dadek siji kono. Ayo semua Mau sing 100 tak keke Mas Tony Somohartono. Sisa-sisa cinta pada sisa-sisa waktu. Iya. Ayo SKM. Oke, pun ya, jam 3 ya. Kata lepasipun atur nyuwun pangapunten. Nggih, siap. Closing dulu. Matur sembah nuwun kagem sedaya warga Tridukuh ingkang
ngadani adicara dalu punika. Mugi tansah pinaringan sehat dayanipun. Nggih. Lancar Amin. dayanipun dinebena saking suker sakit lan memala. Amin. Rahmat gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Amin. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Nggih. Selamat sing mirsani tanggapan. Nggih.